Terus yang ngenteni keluargane iku lho. Keluargane mati ngale ndi. Lah iya. Ya Allah sampai ngono rek korban jiwa e. Nek. Yo kembe. Duh, kok pedot ah. Cacing. Sudah jalan dari Mau. jumen. Wis. Kok moncrot-moncroti banyu anjir. Wis aku ngezoom ning cacinge tok iki. Pisan. Wis ben pitike subur. Ngene iki engko nganu lho Kak, tukule iki ngene iki engko tukul pitik lho. Urupna pali.